Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah malam ini Gendo sama Mama mulai ngaji lagi nggih punika kitab fikih, kitab Fathul Qorib atau kitab Takrib. Kemarin sampun dugi pundi, Duk? Waqis murabi ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Waqismur rabi'i utawi dumduman kang kaping papat. Iku ma'un najisun banyu najis. Aimuta najisun tegesi banyu kang kena najis. Wahuwa utawi banyu mutanajisun iku kismani ono rong werna. Beneran randuk? Ora ya? Akhaduhuma utawi salah swijine banyu najis kuwi mau. Wahuwa utawi banyu najis iku allazi kang khalat kang manggon fihi ing dalem alati opo an-najasatu najis kuwi aladine nduk wi aladi isim mau sul la fihine kuwi khalat fihi fihine kuwi ndomir yang kembali pada isim mau sul namanya robit. Jadi robit adalah domir yang kembali pada isim mau sul. Tapi engko enek-enek alfi ya nek imriti nek jurmiyah kemarin belum ada, nek imriti juga belum ada. Nek imriti sudah Nduk. Nek imriti sudah tapi lebih jelasnya lebih dijelaskan di alfiyah. Oke, Nduk. Tagoyaro kang wah opo banyu amla utawa ora. Alon-alon deh ya. Wahua utawi kelakuan ayil khali tegesi utawi tingkah anahu ing setuhune. Banyu iku maun banyu duna kulataini kang kurang rong kolah. Wa yustasna landen jaba ake min hadal kismi sangking iki-ikilah dumduman. Opo almai tatu batang alati kang lada makang ora ono getih. Laha kedue batang sa'ilun kang miling indakot liha nalikane mateni ing batang. Au saking utwin utawa olai. Au saking utwin utawa olai. Bakar anggauto. Minha sangking maitah. Kadubabi kaya laler ilam tutroh lamun ora den cemplungake fihi ing dalem banyu walam tagoyar lan lamun ora wah wakazan najis satu lan kaya mangkono najis. Betul watu ayam. Alatikang layut rikuha kang ora nemu ing najasah opo atorfu peningal fakulu minhuma utawi saben-saben
utawi saben-saben mangkono-mangkono kang tinutur utawa najasah kuwi mau nduk. Najasah karo laler, laler kuwi nduk. Najasah karo maitah ngono nduk. Wa kulu min huma utawi sab utawi mangkono-mangkono kang tinutur ngono ya ora apa-apa. La tunajisa. La tunajisa kang iku la tunajisa ora najisake apa ora najisake ora najisake apa al-ma'u banyu wayustasna lan den jabaake aidon khali male apa suwarun apa suwarun conto al-madkura tukang den tutur fil mangsutati fil mabsutati ing dalam kitab kang den jembarake dawe ngono nduk wa asaro lan jembarake lil kismisani lan jembarake lil kismisani wa asaro lan nuduhake ngono ora apa-apa wa asaro lil kismisani maring dumduman kang kaping pindho min kismi robi saking dumduman kang kaping papat bi koilihi kelawan dawe musonef ngono aukana utawa ana apa banyu iku kasiron akeh kilataini kelawan rongkola faaksaro mongko utawi luweh akeh fataghayyara mongko wah apa banyu yasiron kelawan titik au kasiron utawa akeh wakilatani lan rong lan utawi rongkola iku khom simiatin 500 iku khom simiatin 500 iku khom simiati rotlin 500 takran undut bakdadiyin kang bongso badat jadi takrani bongso badat au takriban ing dalam kira-kirani fil asohi ing dalam koil kang luwe sokeh fihma utawi fihma ing dalam komsimi atin waritolin lan takran waritolin utawi takran albak didiyi kang bongso badat ngindan nawawi munggi imam an nawawi iku miatun 10 wasamaniatun lan 8 wangisruna lan 20 apane dirhaman dirhami iki apane kemarin apa dok lene nah jurmiah apa namanya tamyiz apane miatan tamyiz apane dirhaman dirhami wa arbaatun lan 4 wa arbaatu usbungin ngono dok lan 4 tiporo pitu apane dirhaman dirhame watarokalan ninggal sopo al musonifu musonef isman ing dumduman komisan kang kaping 5 wahya utawi komisan iku al mau banyu al mudohiru kang nuceake al haroma kang den haromake
Al wudu'i kaya tigawe wudu bimain kelawan banyu al maksubi kang den gosop. Al musabbalin lan banyu kang den cawesake li surbi kanggo ngombe. Dadi lek wudu karo banyu gosop iki ora entuk nduk ning kene. Ya. Kuwi. Oke, Nduk. Titi-titi alhamdulillah iki faslun nggo berikute faslun fi dzikri sayyin minal iyanatul mutanajis, oke. Okay? Titik-titik sementing genduk sementing intine iki belajar maknani karo belajar kitab kuning. Mudah-mudahan barokah manfaat fi dunya wal akhirah. Akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.